Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak sedaya, para sesepuh, para pemimpin di desa Penganten, Desa Penganten, Kecamatan Ngelambu, Kabupaten Grobogan, karo dusun tambah mulya, tambah suwe tambah mulya, tambah tua tambah mulya, kecuali jumlah rabi-rabi biar mulya ya toh. Oke, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sapa wae sing tenanan berjuang di dalamku, ku itu Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah berjanji akan dudui dalane, ora mung dalan tok. Subulana berarti dalan macam-macam sing dienggo kowe sing kowe didudui. Kalau sabilina satu jalan, atau kalau subulana berarti banyak jalan. Nah, Anda di tengah banyak jalan itu insya Allah dihidayai, didudui, dituntun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan pekerjaanmu, kegiatanmu, sekolahmu, fakultasmu, jurusanmu, apa wae, profesimu, kegiatanmu, apa wae, nasabmu, asal usul desa dan alamatmu, atau apa saja, nek kue tenanan jahadu fina, berjuang. Jadi urip berjuang, apa wae berjuang ya. Jahadu fina, Allah berjanji lanahdiyannahum subulana. Pratekke biasanya ada kata yang pakai cabang, misalnya ini fisabilillah, di jalan Allah, fi syari'illah atau syariatillah, di jalan Allah, di dalam janji Allah yang tadi saya sebut itu enggak pakai jalan, enggak pakai opo-opo. Fina, fi itu di atau di dalam, nah itu kami, itu Allah Subhanahu wa taala. Jadi menyeluruh sifatnya, utuh. Jadi kowe iki urip ning jerone Gusti Allah apa ning jabane Gusti Allah? Apa ana sing ning jabane Gusti Allah? Gusti Allah gede apa cilik? Ora iso diarani gede, ora iso diarani cilik. Wis ora kecunggah. Apa wae sing kok gagas bab Gusti Allah kuwi ora kaya ngono. Jelas ya? Makanya salah satu kalimat thayyibah kalau yang kita ucapkan pada waktu Idul Adha maupun Idul Fitri adalah Allahu Akbar. Akbar artinya apa? Apa? Kabir, yang panjang kapnya pakai alif, kuwi gede. Misalnya kue, wit-witan, gajah, kuwi kabir. Tapi nek dudu menungso, dudu makhluk, nek kuwi Gusti Allah kabir. Baknya yang pakai mat. Jadi bak karena fathah terus nganggo ya, ya toh. Nek ka mau kabir panjang berarti nganggo alif. Nek bak kasro nganggo ya. Ini do belajar ngaji ora to iki? Kok ketoke tilang-tilang ngene iki? Apal ning ora iso nulise, ora iso ngerti kata-katane, nek iso disampurnakno ya sinau. Boleh kok Karang Taruna ana jadwal belajar ngaji ya entuk, apa meneh remaja masjid. Belajar masjid ana jadwal sinau matematika entuk ora? Remaja masjid duwe acara sinau nandur entuk ora? Apa dudu bidange kuwi? Apa nek remaja masjid ki ngaji, sembahyang, poso, ngono tok? Apa kowe macul kuwi ya penggaweane termasuk di dalam pekerjaan agama? Apa agama ki mung kowe salat tok?
karo poso, karo haji, karo zakat. Jadi nek iso dijangkepi ya. Jadi misalnya ngene, kita awali sinau bareng kok lagi karo Kiai Kanjeng Sapitruting awake dhewe iki pokoke ora obadi ilmu badhe paseduluran ngono lho ya. Ora obadi silaturahmi, ora obadi kepandaian, badhe berkah sing gede-gede, ora yo badhe dadi sedulur, badhe dadi kanca paling ora ngono ya. Gusti Allah sifatnya piro? Kathah enak dhewe kathah. Iya. Duitmu piro? Kathah ra cetha. Kathahe kowe karo kathahe Pak Lurah beda ora? Sithike duitmu karo sithike duite Pak Bupati padha apa ora? Nek kowe 1 juta oke apa sithik? Kathah nek nggo Pak Bupati. Nah, jadi kathah itu tidak menjelaskan apa-apa. Kuwi abstrak, ya ra? Ngono. Wong wedok ayu, ra cetha to? Ra cetha to? Piye kuwi? Apa irunge kudu bangir? Ra cetha to? Jadi Gusti Allah sifatnya piro? Kathah. Ning malah bener ngomong kathah ku mergo ora iso diitung. Nah, kowe aja rumangsamu kowe tak nyek, kowe tak dukung. Nah, mak iya ya ta? Gak walak-walik kowe. Ngomong kathah kuwi sing luwih bener timbangane ngomong 99. Kuwi lak sing iso diitung karo ulama. Ming 99 apa sifatnya Allah? Ora kepetung kuatah gitu. Nek mriki nek Jogja akeh ki akih. Nek akeh ki akih, nek Jawa Timur akeh. Nek mriki napa? Berah. Jadi kata yang berbeda bisa punya maksud yang sama, kata yang sama bisa punya maksud yang berbeda. Jadi kowe aja kerengan. Mergo kabeh iki kudu kok tegeske sik, kudu bener sik lemu manggraita atau untuk mengidentifikasi. Ngono ya. Jadi iki mau ono sing ngomong kuwadah tak bantah macam-macam, akhirnya tak lem bener kowe. Aku takon, Gusti Allah itu terbatas apa tidak terbatas? Tidak terbatas. Maka sifatnya terbatas apa tidak terbatas? Nah, berarti sing bener 99 apa kathah? Ah, seneng kowe. Seneng kowe. Pamer kowe nang bapakmu kali yo. Wah, kula dilem Cak Nun mergo kula ngomong kathah mergo ora ngerti kuwi karepe pokoke kathah malah jebul bener ngoten nggih. Ada sifat 20, ada sifat 99, ada yang mengatakan lagi 140, ada sak piturute oke banget carane wong ngarani. Kuwi mengkaya peristiwa cah cilik ndelok gajah. Ana sing ndelok ketok buntute tok disimpulkan gajah kuwi dawa kaya ula, ngono ta? Sing ndelok kupinge bayi cah cilik sing ndelok kupinge menyimpulkan gajah kuwi kaya lompong, ngono ya, kaya godhong lompong. Ora ngerti lompong to kowe? Oh, sip awak nek wong desa ora ngerti lompong tak uncalke nang Jakarta kan. Ben modar. Sing ndelok wetenge, cah cilik sing ndelok wetenge ngarani gajah kuwi gede lemu, ngono ya. Ada enggak yang bisa melihat Allah? Enggak bisa. Enggak punya alat untuk melihat Allah. Ana ora sing apal la tudrikul absar? Ya, kowe iki ngacung apa? Kok ngene kowe? Ora ngacung. Ayo, gol moto. Sapa sing apal? Tak jalukke hadiah nang Pak Lurah, Pak Camat, Pak Kadus.
Kados la tudrikul absar sapa sing neruske wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Jenengan sing apal ora mungkin jenengan njaluk duit. Jenengan sing kudu ngekeki ngoten nggih. Ah ngono. Oh ya ora mungkin kae sing ngekeki mangan urung karuan kok kon kok duit.